Ayo, ngene ketok isik kukune. Di, medhep rene. Nanti kayak gak ketokan kok. Medhep rene. Medhep rene, medhep rene. Madhep rene ndak sing penak ta mapan sing penak apa sing ngantuk tenan. Tak bebere kasone ya. Kasus rebar iki. Oke. Ngantuk. Pengen turu. Keselnya apa? Keselmu bengok-bengok ya? Hah? Ngotok, hau, tidak omong. Apa ngentut? Ngentut apa? Ngentut? Ngentut apa? Menengah, dulu anu ketak lho. Ini lho tahan nih. Belum kotor lho Rit. Ya berbener sih oh. Yurung kok wis apa neh ndoke sing wis. Awas, tangan. Bisa, ini boleh. Menang oh. Kita sing pena. Ayo, nyender ini, wes turu. Aku senayan nih, Lek. Di ora ketokan bukune ra ketoki. Ndak pan. Terus ndemok panganan kok. Iki kerep nek tamu bukune ra ketoki. Ndak pan. Meneng. Iki lho dolan roget. Dolan koyo ngene, roget kabeh lho. Manut. Iki sing kene sik. Bisa lewang boras itu. Nyapa mau? Manut tangane. Manut menengo delok entar reget kabeh lho. Cawan ro kita reget ora iki. Mama reget. Lah ya reget. Sisih iki sing sitok iki meneng. Kok ketok semut. iya rasane kok cewek semut heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Meneng lagi Pak. Ora ketok lho Rip tangane. Sudah apa iki? Cokot semut dogmu. Menang tangane. Wes. Wes. Sudah sih kotoran jelek sih. Wes tetep hilang. Tetep. Ndi kita lho cecak sakmene mbane iki kok hilang. Tidur dan tidur. Turu ada turu. Tak hipnotis. Ini bahasa Indonesia. Om